Kedaden tenan duwe omah sing ra berisik, kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Tapi Cina sepertinya jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyian, penodo bapaknya. Aku jadi dokter ya? Tapi bukan sakarep anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Cinta semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati, kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune ning jumbo pater tenan anine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Hanggegem asta supaya ning bakoh bebrayan manetung salira yen rupet angadan. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan, laku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati, kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune ning jumbo pater tenan anine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Cilut. Beda raga gandeng tresno.